ora weruh nguju ring pupuh Kadang Kuntarja. Agek sebanyon kowe tak tebak diadamu wae kowe njungkel. Kowe tak damu kowe njungkel tak getak kowe Kuntal. Kaya ngono karep ngaku dadi senopati ning para Pandhawa iki. Hayana kridane Prabu Bama Antraka Suraya Raden Steja. Sing ngalang-alangi Steja aja takon dosa buti sembadani bangga tak rampungi ya Tampanana. Sumbut karone umuk ora sumbut karo swarane tak tempiling pisan bae tiba jungkel najan ge anak ratu ning aku ora wedi yen perlu kandhakno karo bapakmu kon maju mrene sandhawe tak rampungane aja mung trima Steja Tampanana kaya ngono ora tau pas kok yo ora isin-isin kandhakno karo wong tuamu kudu maju ning palaganmu sesecaki ora bakal tinggal gelanggang colong playu anak ora bener kok dibelan menungso iki Senopati Ndorowati ora dadi senopati dipocot ora apa-apa mergo aku ngampleng anak ratu pancen kula wong edan Staki Dimas Staki lho ora patut banget. Lah kok malah padha mingerke blate. Sencaki kok koyo wani-wanine. Mula Sara Atmajaku kuwi anakku lanang. Steja kuwi anakku. Steja kuwi yogaku. Lah kok kowe wani nyempalane padha karo nantang karo pun Kakang mungsuhe Kresna. Ora mung Yai Staki modar kowe. Lho, Udawa, Udawa. Wong kawakku wong tuwa ning wani ngajar bocah wingi sore. Dudu perkara kok abdi wani karo Ratu Gusti ning mergo iki anak ora bener, aja didombani. Ora ngajar. Main-main. Udawa kok disepelekke. Ora patut banget punggaw aku do edan kabeh. Paman Durna kula trima jeng Paman Durna. Waduh. Sarang mundur kene mundur. Lenggah-lenggah. Paring ana sabar Gusti, dos pundi kare kados pundi wartosipun wayah kula pun Steja. Semunipun Sencaki Udawa kok ngidak ngajar sakayange. Napa tumon, Nger? Menika punggawa panjenengan majek dipun patrapi pidana. Rama, kula mboten trimah. Siwa Udawa lan Paman Staki kok nempili ngajar kula sakayange. Kula nyuwun adil. Lah mesaken ingkang putra wajib dipun belani. Kula mboten trimah, kula mboten trimah. Steja mandheka dhisik menepno rasamu weningna paningalmu Paman Durna kula Nger atur uninga sak samunipun kula minggah wonten sanggar pamujan nyuwun wenganing Gusti ingkang hakarya luka murid saged kasembadan ingkang ginayuh yoga kula pun Steja nanging wonten syaratipun menapa Kanjeng Rama syaratipun menapa Nger menawi yoga kula Steja saged nampi kanugrahaning Bathara
Wujudipun inggih menika Wahyu Topeng Waja. Menika ingkang saged kasembadan Paman Durna. Saged gayuh Wahyu Topeng Waja nggih, Wahyu Topeng Waja ingkang saged napi kanugrahan menika mertandani pinitados dening sedaya titah lan para Jawata luhung dados Senopati Agung Benjang Panci Bratayuda Jaya Binangun. Lajeng kados pundi kula nyuwun pengayuman Kanjeng Rama Seteja sawetara wektu iki bareng lawan Eyang Musaka Lima lerma ana negara Ndarawati. Pun bapa sing bakal munggah ana ing kayangan nungsuk adil. Pun bapa bakal munggah ana ing kayangan nungsuk adil. Nyuwun pengadilan pangpukulun jagat Grinata. Lajeng mangke wayah kula Antarja Sencaki Udawa menika dos pundi nggih? Mangke kula badhe nindakaken kanthi sampeka supados boten kawistara lan boten kadenengan dening Yayi Puntadewa sakadang. Pramila Paman Durna lan Yoga Klusteja sawetawis kula aturi lerem lan sampun ngantos kadenangan dening yoga kula pun Antarja Paman Durna. Antarja Kresna Rama Kapeng Jenarokra Pansinayang gelung kadidanar wang pamuluting cakra kang kumidharaning asta pangreksaning jagat raya Antarja kula wonten dawuh waji rening yogaku sumingkir saka negara Ndarawati Balya matura Yayi Puntadewa sadurunge wanci pledhek ing surya mengko punwa bakal tedhak nyalirane ana Ngamarta saperlu paring beboreh tumrap larane yogaku Gatotkaca nanging estu waji sampun ngantos Daracara awit yen ngantos paduka Siwa Bathara boten kersa rawuh wonten negari Ngamarta kados menapa penggalipun Wa Prabu Puntadewa ingsun Ratu Titising Wisnu ora bakal eda ing pangucap Antarja ndisi ana laku nyuwun pamit menawi ngaten wae.
Jaya ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon pansa yekti dudu cahyaning surya candra daru nyang kartika nanging menika gumlaring kanywangan suralaya yek ing kanywangan jonggring saluka paku jati katali warna yek ing kanywangan ngundaran dirbawana ingkang mapan jroning kayangan kusirna saking badan wadak nang iku tataran kasukman ya tataran jiwa luhur wiwit saking atma salira budi salira miwah prana salira ingkang wonten gesang langgeng nikmatmu pangat satata nedya ingkang kinarya tetungguling para jawata ratu-ratuning dewa ingkang bebisik Sang Hyang Jagat Girinata ya jagat pratingkah Sang Hyang Nilakanta Caturboja Sang Hyang Siwah Sang Hyang Ludra Manik Maya Sang Hyang Wilengis ya Sang Hyang Purwakanda panguwasane datan winates wenang murba tan wenang kapurba wenang masesa tan wenang kawasesa rikala samono miyos kadewatan wonten bali mercu kundha manik lenggah dampar semara kaca ancik-ancik semuning lembu andini sinebut sangganing jawata tridasa wataknawa kami tuaning kayangan dewa saking Sidik Pangudal pukulun Narada ya Kanika putra Kanika Resi sumambunging kungkur saking kanywangan Argapura nenggih ingkang putra Bathara penyarian parandene ingkang lumandhang ing madya gantang uling gamelan Lokananta ingkang tinabut dening para dewa sindene para widodari mangkono uling gamelan saking kadewatan
Kerja ngantos-antos sampun ngantos kuwirangan. Sampun ngantos kuwirangan Adi Guru. Kakang Trada inggih. Wis anggene ngaturke kahanan negara Ngamarta. Iya. Sak banjuri. Yen ngono yen ora gelem nutuke aku tak neruske matur Kaki Guru. Ngamarta geger sebab titiwanci dina iki Kakang Gatotkaca nandhang gerah. Mongko larane Kakang Gatotkaca nyolowadi lara nanging luput tinamba. Wis pirang-pirang dalan srana ora bisa kanggo malu yakake larane Kakang Gatut. Mula tekako ning papan kene aku mung bakal nyuwun pengadilan Kaki Bathara Guru rening Kakang Gatotkaca nandhang raga pangiraku bisa waluya temah jati katemahan mulya. Yen to Kakang Gatotkaca bisa nampa kanugrahaning Kaki Guru yaiku arane utawa wujude Wahyu Topeng Waja. Mula tekaku mrene Kaki Bathara Guru mesake banget penandhangi Kakang Gatotkaca Wahyu Topeng Waja bakal tak suwun Kaki Guru. Lega. Kakang Trada tunggak dadap ora melu ngar tunggak waru kula mboten melu-melu. Kula rak sampun matur Adi Guru ratu-ratuning dewa kedah wicaksana titing pamawas. Sampun ngantos guru sagrusu mundak kleru. Lah iki menika tundhonipun wong sasar susur dados nglantur temah dados ngawur. Pakartinipun Adi Guru wong duduhake kok nampani. Lah menika wong duduhake kok nampani. Yen ngeten kalah kalih menungsa kalih titah. Amplope kandel ning dudu jenenge ya ora ditampa dibalekke diaturke menika sanes jatah kula. Niku yen menungsa. Wis semanten Bathara Kresna. Niku ratu sing Wisnu. Ratu kok ndremis duduhake kok ditampani iki lakon apa? Adi Guru. Wis anggene Kaki Guru piye? Kawruhanana. Wahyu Topeng Waja. Wahyu Topeng Waja. Saiki sing bakal takon aku. Wahyu Topeng Waja kuwi sing wajibe nampa kuwi sapa? Wangsulana. Wahyu Topeng Waja sing wajibe nampa kuwi apa Kakang Gatotkaca, apa Kakang Steja Wangsulana? Yaiku mau sak temene ingkang wajib nampa Wahyu Topeng Waja yaiku mau ora ana liya mung kejaba yaiku mau Kaki Guru mesti bingung. Bingung mergo kowe ora jujur. Kowe ora jujur kowe goroh, panjenengan goroh. Wahyu Topeng Waja iku pintane Kakang Gatotkaca. Lah kok malah diparingke karo wong liya? Coba. Yen ngene iki titah li arep nyuwun adil karo sapa Kaki Bathara Guru sedenge ratu-ratu ning dewa wis ora bisa gawe adil. Lah apa meneh menungsane apa meneh umate Kaki Guru? Sing wajib nampa sapa? Yaiku Gatotkaca. Lah rening sing wajibe nampa Kakang Gatotkaca saiki kendhagane ana ngendi? Wahyu Topeng Waja ana ngendi?
kawruhan ana katemben bae Bathara Kresna sowan ana kayangan sak pelu nyuwun kanugraning Bathara wahyu topeng waja satemah panjenengan ulun maringake wahyu topeng waja ingkang gawa yaiku Bathara Kresna bakal dipasrahke yogane Steja kuwi jeneng ora bener yen ngono Kakang Trada halo Bandung ibu kota Periangan kuwirangan calonipun adi guru panjenengan kuwirangan napa tumon ana dewa kok lakon diobak-obak karo menung sami